Nggih kondi, loro njoblok ngono lho. King lor kula, lor. Poso ora wis. Poso anu kula poso. Mesti ngono lho, poso itu. Ya aku mulai gojol dong temu-temu. Wait, cuman bro. Cuman belum mau tang mereka. Ya, pasti. Saya ngono golekne ya. Lu gampang kok. Nggih, nggih Mon. Kula padosane. Kok saniki. Ya. Enggak kan ini apa? Enggak bola ya. Ngono lho. Angel muka. Lihat kan apa? Mungkin dia. Angel budak ning ndi kan? Kono lho belum Mas. Kon matur ning anu sapulan. Sandi. Alah, tindang sawahmu tak rono aku. Tak enteni kono. Sing cedak nggone anu karo. Ijo yo ngene Kang Di lho. Lebih di bayar. Yang sik kerja bro bayaran. Kok Ini juga pacul saiki langsung. Ini juga pacul lah. Nonton terus. Wan kuda iki. Montore apik, gonta ganti. Jane ra kerja-kerjonan. Wong kene sing nibonangi ya ora oleh motor-motor. Jane kerjane apa? Mosok ning nguri kaya ngene ngonan. Babi ngepet. Cek ganteng-ganteng ngono. Ya kerja-kerja ngono. Biar. Mungkin kan ngomongane nang ndi ya? Nang Tegale apa ning sawahe? Piye terajo belas kokon ngono. Iki moro-moro. Ora pakdeku lagi cek ae. Cek. Bangsane moden kira nang ndi to? Ora enak ketok iki. Lah iki terus garap nang ndi? Sawah iki ndi lho keke? Sakmene mbeyane luas e. Kayak samudra. Iki apa iki ngene pilihane? Yes, ngene. Wong Jawa dhisik hitungane. Aduh. Kok cilikanku ngono kae dhisik ae. Ya lek jajale. Kok salah bene kalerat kandhah. Ndi sing tak pilih sawahe mudin dadi iki ketiga salah iki wah oke ben kemulemu kita ae tungane mudin iki ben mudin ini panas. Alhamdulillah oleh berkat iki kena nggo sahur, kena nggo buka, rezeki pokoke. Kayak bocil tenan po gak ya? Bocil. Loh, Dik Mul, anak apa Dik Mul? Reno, tak omongi. Reno sik. Dik. Reno sik to. Ayo nggo ngono. Ya tak rung sik.
Iya, kira kan aku. Oke lah. Jenguk ning kono golek opo? Andani dika kan mudun lho. Kon anu apa jenenge? Matoni sawahe lho. Tapi aku ora ngerti sawahe sing ndi. Rambute ketika kon ngongkon ngono lho wong. Lah wingi lho sawahe sapa mbok matuni kowe? Mbok garap sawahe modern tenan moduk kuwi. Jarine ning kono lho, tapi wonge ra enak lho ning kene. Tak kira ning kene aku tekok lek sungai. Jarine kono. Lha nek omong kok budal sawah ngono kae ndek mang. Lah piye to modern? Dadi gak ya apa-apa. Kandhani yo. Mungkin nek ngongkon-ngongkon terus yo gak patek genah. Mesti gak tepak ngono kae. Jajal kok takok sik, engko nek diseneni yo karepmu. Iki bar kon ditemu. Iki lho. Aku ke perselamatkan. Berkat neh. Ndek Mbak Ndek Ben ki wis oleh berkat lho. Lah iki timeng anake Rabi. Kan kita baru nyunatne lho ngrabekne. Cuwepet dadine. Lah Ndek Ben berarti gak sida rabekne anake mergo anu, gong sunat ki mosok. Iya. Mbok ngene mantri sapa cuwepet dadine. Dadi langsung rabi ya sih. Heeh. Isin karo bojone jere kondang sunat. Terus garing po urung. Yo mbok penting dadi jere. Lah, boleh, ayo. Lah berkat. Gak poso aku. Lah wis. Nah, ayo poso. Alah wis to ini didelok sik to. Aku poso tenan aku. Aku ngingeti kowe ning kono jenguk-jenguk tak kosel. Gak aku poso, aku mangke wis niatku poso. Teman-teman tenan iki lho arep buka. Ra getun, ra Aku mangke niat getun. iki poso wis. Ora getun wae kok. Tenan aku poso tak niat iki yo. Tenan wis. Kowe iki jane iki wae tuwek. Tapi kok pikiranmu kok cowengoh ngono kuwi to. Lah aku ngajeni awakmu jengkang-jengking ketoke kosong. Kowe iki lho gak isin karo ketumu kuwi. Karo sarungmu. Aku nek karo bolo ki lho. Bolo ki mesti raisan aku. Aku tuwek ra njowo Ya sepura. coba baleni nah lho. Iya. Yo wis sareng wis sore ndang laut. Ayo biar keleren aku ngene mulai ya berkat ya gak mbokmu lho. Gak usah mbok sini omah kok. Mane mas Nyolong. di pacul mau gue pacul ora. Oh yo pacul kene. Aku gak sadaran bae. Yo